jati rupane wungkul duwe awak aja lemu-lemu nek mati tanggane gak kuat mikul cilik pokoke jeki wis dadi anteping ati ganti kapan mau bakal enteni aku wis kebacut tresno yo sliramu wis katon ana netra yen negara bisa turu bayanganmu wis mlebu pikiranku kok kaya ngene rasane embung tansah pingin weruh ayune apa bisa aku nyandek sliramu aduh ayu kang dadi papujanku tulung ana rasa kalih atiku lewat esuk manis kemuyu kangen iki bisa mati yen sliramu gelem tetep nambati tak suwun rino lan wengi dadi yo tombo kangen sak jerone ati wis dadi anteping ati ngerti kapan mau bakal enteni aku wis kebacut tresno nggih terima kasih sliramu wis katon ana terima kasih bisa turu bayanganmu wis mlebu pikiranku aku wis kebacut tresno yo wis sliramu wis katon aduh ayu kang dadi
mung saperlu nyuwun iki marang Gusti Pangeran supaya uripe bisa Lodro modern di karya baru ini
Dengar ya? Eri. Odori.
wis lulus. Ngadep pemrono kaya Karsina. Persis gak buak belas. Lho. Gak teri. Kene ngadep pemrono, ngadep pemrono. Bisa tengi lo Cero. Kasih ya Cero. Oh, nyambung gak bisa bukan. Loh. Ya Pak. Ada. Iya. Pengawan Solo. Ya bener nyanyi kene Bengawan Solo. Yo nyanyi yo Bengawan Solo. Kene nyanyi Bengawan Solo. Aku kok persis gak buat Karsina. Persis kok ayo. Belas. Idola cilik. Loh. Digosan presek. Oh niku lapo? Pak Tayo. Kari situ ini. Sopo? Iki Cak Sopan. Kok iso dicatet ini? Bapak ya keren ini lho keren. Lho. Kon mang iki rombongan gak gelem rene tak jelok kita mbok ngono keren. Berontong. Loh, teko mana? Silakan duduk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gatena tayu. Kok cerongoan niku lho. Nggih, matur suwun. Nggih. Ayo. Nek ngomong net. Ayo. Ayo. Bajunya tak itu ngapa Jepang ini. Korea. Spasisiken. Iya. Hei. Lah rene keren. Rene yet. Ayo, gak tau mam rene. Bojomu munggah saiki kari peno. Wah, Apa? sing wedok kaya Karsina. Heeh. Silanang lulu kaya Doraemon. Alhamdulillah sehat-sehat Mas. Mriko Pak ngadep mriko Pak disoting Pak. Kan iki malah aku durung diceluke moro iki. Oh ya amplop yo ngene. Alhamdulillah matur nuwun. Nggih. Siap. Terima kasih. Kran. Kok siji sih Kran? Wis tak lanen kok ae. Iya weh matur nuwun. Matur nuwun juga nggih. Wis tak dongakno. Oke, matur suwun nggih. Nggih. Pun kula dongaaken mawon sampean malah nyukani kula amplop kali dhuwit 20.000 mbek risawe. Rene. Sik. Ben mari ngekeki dhuwit amplopan terus maneh sing njaba iki 20.000. Alhamdulillah menesuk sampean tak dongane oleh rezeki sing akeh. Kok rezeki teko endi? Dodol sapi. Cek kene ambil maneh kok nggih Dodol sapi. Nggih matur suwun. Cek karo bojoku. Meneh kene ge bayar bunga. Ning nduk gelungane sarung. Golek sarung matamu ngono ah. Aja dudu-dudun nang kene iku. Bojoku kok gak karuan nembek dhuwit iki games ae. Pinggir kiwa ning, pinggir kiwa. Wis. Apa yo? Pedote lho, Nak. Hah? Beba. Oh Bengawan Solo nggih engko tak layanane gopo kapen delok Karsina. Lah iso ngomong Bengawan Solo. Untune entek lho ngomong mangan bakso jare. Waru-waru doyong-doyong pinggir embong. Ayu ngoblong-moblong sing ayu bojone wong. Tibae ayu ke bojone wong. Gapae gak ngono timbangane bojomu pesek.
Pring kuning mangklung nang njaba. Aturu miring karomu. Karomu apa? Karo mulet. Karo mulet. Waru-waru doyong no pinggir lembong. Ayo moblong-moblong sing ayu lah kloyang-kloyang. Kloyang-kloyang. Apa ganggu ngono yen kate nyenuk. Pring kuning kepatokan. Aturu miring kakak. Kakak apa maneh? Gak kaosan. Ongkop. Waru doyong pinggir kali. Ayo moblong-moblong sing ayu manas to ati. Tuku jamu sak botole. Bapakmu turu ketok kono. Ketok kono apa neh? Lah iya tuku jamu sak sak botole. Bapakmu turu ketok korekane. Korekane roto. Jone telah koncoku tak kenal nolak wong kene. Dasar ganteng anake wong sugih, sepeda motor lah iya duwe. Ya Jonet Ganteng Jonet ganteng sayang sedidik tahu gendeng. gendeng matamu. Masih gendeng aku kang ngamuk. Aku mangan ora tau njaluk. Wong mangan kula uwe kropo aji ganteng mbok ndepung. Masih pungkuk aku gemati, bendino tak belanjani. Nek bengi aku diladeni, jonet nang mburi ngetengi sapi. Sapi matamu kuno. Ngetengi sapi cuma ping loro. Ngono iku kana wong aro. Aku mlayu nang toto. Jonet nang mburi ngetengi kebo. Mari sapi kebo. Iya ngono lho. Ngetengi kebo cuma gak enak. Ngono iku konangan bapak. Aku mlayu ketatap jaga. Aji ganteng kopiai tabu. Rusuh goblok kon niku. Loh ya disupurno mbek gendakane. Ya Aji ganteng. Nek. Ci. Apa? Kon niku lawak sing wis kondang. Wah. Terus kok iso kon niku njaluk-njaluk dhuwit ngene iki. Aja isini-sini karya baru rek. Lha ya wis ora apa kon njaluk gak njaluk wong muga-muga dhewe. Terus Lha dikeki tak trimo. lho nek kon niku dikeki. Lah iya. Lho aku jalukno pisan. Jalukno matamu kono. Padha dene Mak Sila iku mang nyanyi apa? Jaluk Ibu Tiri. Ibu Tiri. Ibu Tiri kok. Biyen tak kongkon nyanyi pasrah. Pasrah. Mak sampe nyanyi pasrah lak ngene ta? Lebih baik kau bunuh aku dengan pedang. Lak ngono. Iya bener. Mak Silai, mak sampe nyanyi lagu pasrah. Terus? Kok iso langsung nyoh. Lho. Kok ngono ta sih mak? Lah wis pasrah nyoh. Pasrah manut apa adanya. Nyoh ngene. Kon duwe bojo iku aja isini-isini nek. Sing isin-isin sapa? Mosok Ji, ana pasar lho ketemu aku. Iya. Ana pasar ketemu aku lho. Terus? Lah kok lho, aku lho dikongkon ngutangi. Bojomu gak tau gawe kutang ta? Sebalenono lambemu, Gus.
Aku nang pasar. Ketemu bojomu. Bojoku. Akeh wong. Iya lah Lah kok aku dikongkon ngutangi. Lho. Kon niku bojomu gak iso kutangan dhewe ta? Mulane Gus, Hmm. nang mburi kotange kari tak delok pentile montir. Kono tak culek kon lho. Ngutangi dhuwit. Ngutangi dhuwit kok ngutangi bojoku kon niku. Lho. Delokne. Apa? Apa? Lho, ya apa jare? Wong kaya ngene iki berarti sehat. Ngono. Lho, Sehat apane iya, untu sehat. wek ngono kok. Lho tuwek apane? Tuwek ya. Masih ngene awak dhewe pacarku hebat. Lho. Kon duwe pacar. Yo gak ngarah. Bek menawa pacarku ndoleki aku waran karo. Kabeh kok Iya. dia aku pacar sih. Loh, Lho Gus dicelung. Rono Gus dimbong. Loh, Iku bek. Pacarku ndoleki aku Iya, iya. waran karo. Ya apa? Pacarku ndoleki aku. Lho arek lak wis cinta sih. Iya cinta, tapi yo awak dhewe lu gak ngimbangi cinta. Iya, waran Pak. karo. Ya wis nek ngono. ndoleki ku ya kangen, Ya Rek. mulo, namanya pacar. Loh. Enggak ngurus. Ya apa ya iki? Ngono. Dosa lho ya. Awak dhewe engko gak ngomong. Dosa. Dosa, pengeruh he. Ngomong dipeseni gak oleh ngomong. Ngono lho. Gak usah ngereken apa anane, Gus. Cak Agus. Ning ri. Ya Allah, piye Cak kabare Cak? Suwe gak ketemu pean Cak. Kangen aku Cak. Ama pean pancet ta Cak? Pancet ning. Si. Ya iki dampake mari ngombe jamu galian ngosek yo ngene. Wolah ngono ya. Ya terkejut ngono lho. Ya kan jokan ngomong adek ngono. Kan kula apa sih? Rontok. Ji, mas ngono ya gak biru ngene Ji. Disemir. Oh, ngono. Heeh. Kon kok apa sih? Karo kok lapo ning? Cak, Tambah lemu sampean saiki. Ayo. uripe makmur. Percaya panjene. Umpamane banjiran gak iso kelelep Ji. Lho kok iso sih? Lah ya apa pelampunge sakmono? Ji, Wong Apa, Ning? bahagia iku ya wis ngene. Lho ya iya. Cak Agus. Iya ning. Pean karo emas. Mas apa rek? Emas. Nek toko emas lho kono. Oh, Mas Agus. Tutu Ji. Oh, Mas Aji. Tutu Ji. Lah Mas apa? Mas Jonet. Nek Jonet iku duduk emas, Apa sih? tembaga. Ojo ngono lah Ji. Ngono kok. Sampeyan iku wis kolengan ta? Ya apa, Cak? Telepon. Kowe janjian ambek aku, Cak. Tak enteni, Cak, nduk prapatan gak teko-teko. Lho, lho. Lah ya mangkel atiku iki, Cak. Ning. Mangkel iku ati-ati nduk kene mangkel atiku. Kok iso kene iki lho. Ati lah kok kene sih, Cak. Iya. Ya melorot ngene, Cak. Saking mangkele melorot. Kowe HP mbek Lah Jonet. iya gampang. Kok cepet temen lho baute kendor iku lho. Terus ning. Cak. Pengen kepethuk emas ta gak, Cak? Ya apa iki? Dosa lho kene gak nduduhno. Nek gak ndudukno dosa. Ya iya ditanggung dhewe-dhewe. Tapi nek ndudukno, Ya bapak cek diurus Jonet dhewe sih. pesene ngono iki. Mosok ya wedi karo Jonet riko iku. Wis bloko suto ngono lho. Ji, Cak Agus. Iya. Rungokno aku ngomong. Wingi tanggoku kakean bejuk. Kena stroke gak iso ngomong. Gak wedi. Lho, masih setruk aku tak ijono nang Indomaret oleh gelas loro. Iku setroke Indomaret Alfa. Sing kertas lho, Ji. Tuh iku setruk iku nota iku. Setruk sing ngene iku lho, ngene lho. Cangkemmu, Ji. Lho, lah dikandani ya. Akeh dagelan matek goblok. Wis ae jujur ae. Ya Wes, ngono. jujur oh, Cak. Nek pancene sampean kepingin ketemu Cak Jonet. Jonet. Ngendi, Cak? Lho, Eh. Ning. Dorong. Ana, Cak. Bokonge sakmono iki katoke ukuran piro, Ji? Kowe takokno kono. Iki ana kaitan rono. Mari ngono. Menggo. Jun.
Apa setrum lho? Mas. Mas. percis kere. Barang diceluk emas kosok kaya nyambik lho. Ya wis monggo. Jare tekane kok mulie sore mangkel atiku goleki merono merene. Ngaget-ngageti peno iku. Kebanteran aja. Kebanteran. Merocot iku Mang Cak. Suaramu kegede. Jare tekane kok nganti yamene mangkel atiku goleki merono merene. Gak sida Sungkan mbek mak sila. Tegane awakmu gawe lara atiku nek kurang percaya bedelen dodokku ana jenengmu. Tak wacane rek. Jone. Golek matamu. Ya mene iki. Enak mangan sego gorenge. Mari sego goreng langsung sego bebek dicampur bare ayam geprek terus nyetater ya bebek langsung golek Begenge. Jare tekane kok mulie sore aku kate njaluk kok semayani ae. Ya ampun, ya ampun. Mas, ya apa iki? Janji pean ya apa? Tanggung jawab tak gak? Kan njaluk tarabi. Iyalah. Lah aku kira bini ka padha karo ngene kiri minggat. Loh. Masalahe apa? Anak akeh. Hei, ojo ngomongno anak. Masih aku rondo, donya aku akeh, Cak. Aku anakku 5. Loh, ojo kuwatir. Ojo kuwatir. Anakku 5 ben wulan dicatat bapakne dhewe-dhewe. Arek 1 5 juta. Arek 1 5 juta. Dicatat bapakne dhewe-dhewe, Cak. Anak 5 bapakne piro? 6. Lah sing situ. Ngencep. Oh, Masih aku rondo, Cak ya. Iya. Anakku 5. Iya. Aku jek iso, Cak, diwolak-walik kaya goreng telo. Angge orang-orang ngepe melok momong nemu rondo randane ompong duwe anak segede kingkong. Ande arang-arang aku kate gawe konangan wong. Nek penok pancene saling menyinta. Iya. Gak masalah. Heeh. Iya loh? Iya, iya. Sebab cinta itu CINT. Heeh. C ceria I indah namun tetap abadi. Abadi. Cinta harus disertai ciuman. Ciuman. Iya, iya. Cium. Iya. Loh, ngono. Gus Tarsinah moro maneh. Bona penok mrene maneh. Pana iki katene
kan cangkem. Nggih, Mak, matur nuwun nggih. Abang. Nggih. Monggo. Apa Sik di bagus? nggih disoting cek. Anu niku, kali biasa anakku mang jam sekian. Mlebu. Asati kuwajak ya. Saat sampean nggih. Manu kula nyuwun lagu niku. Nyawan Solo nggih, kenalan nggih. Mari ngono nanggap. Baru nang ya. Tapi nanggap tibek. Nanggap lutur ke, Mak. Pinten? Sampean karya baru nggih. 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 Suwen lho, Mak. Carane Bengawan Solo. Nggih, Mak. Mas, wis si apa iki tanggung jawaban? Wis gak apa-apa nek pen tresno karo aku Iya. juga awak dhewe ngimbangi ketresnan pean. Wis aja kuwatir dina Sabtu malam Minggu teko nang omah. Sik. Ngomongmu gak keliru ta? Kliru meneh sapa? Sing bener, Apa, Ci? awakmu ambles nang ning Rika. Ya gak iso arek wedok cek umum kene iki arek wedok ambyuk nang wong lanang ngono lho. Oh, Ci, seje desa Mawa cara gendeng lakune lakune paket. Biasane kan wong lanang ambyuk nang Wong wedok. Lah saiki cek ana wong wedok ambyuk nang wong lanang. Iya, Umum. Lho, walak-walike jaman, Ci. zaman Ya saiki. turutan nang Iya. tuwek elek. Ci, Cak Agus, Iya, wis bala tak turutane. Aku wis kadung seneng ya. Hmm. Wis tak turutane. Entenono aku nang mapean ya. Iya. Iki. Kon niku milih kok gak tau keliru belas. Bale aku milih nek gak bangkok mon. Wis ono paribasan. Iya. Petruk denguk-denguk nemu kethuk. Heeh. Aku wong wis tuwa oleh bojo sing kaya ngono. Iya. Sing penting ayo mel aku. Nanti Irik-irik. Ayo gitu. awak iki rondo duwe anak siji. Wis gedhe njaluk rabi pisan. Wong durung sunat njaluk rabi. Kayak bogel yang ngono tak Bekasi. Dijaluk tolong ya gak teko-teko oleh gak calak iku bogel iku. Ya apa bogel iku mbeler. Wong wis seru aku iki gak de bojo, gak sing dikongkon. Warek dijaluk tolong gak teko-teko. Lah, apa sih ngomong ae? Lah kate gak ngomong ae apa? Wis seru, wis Durung seru. aku iki seri sampean. Seri Iya, kok kei mangan opo aku mang? Buki. Apa? Wis seru aku iku sing riko karepno. Wis tak omongi calake iku. Lah iya, adikmu ku ger njaluk rabi. Wong durung sunat kok njaluk rabi. Lah sunat dhisik Mas ora. Iya, Ya iya. bener lah. Wis tak duduhi nek alamate mangko kene. Wis oleh ngono Oh ah. ya wis. Ya wis, Sesuai oleh. permintaan riko jari cek cepet gak waras. Iki wis ahline wong iki. Aline temen ah. Lho, penggaweane nyunat. Oh, ya lek soleh ya wis Kondang beneran. calak bom negarane kono iku. Lah iya kok gak teko-teko. Paling yo masalah emang ngomong gak iso numpak sepeda dhewe. Ojek ngono. ah. Ojek. Ya mandarmu bae ndang oleh ojekan. Yo kene lah. Mang sing disunat ku akeh. Dadi gelem gak gelem yo. Laris ngono ah Yo maksude. anti tapi wis seru. Wis tak kokon rene. Yo, Hmm. keliru. Jare dikongkon nyunat. Sampian boten setan sing sunat. Iblis. Kok iblis? Setan iku lho. Meneh-meneh maneh nyutakon.
sing disunat iku sapa gak ngono ah. Kabeh merek deres-iris. Dede setan. Apa merah? Sinten iku? Mbah sinten sing sunat? Anakku. Oh, anake sampeyan. Le, wong cilik brengose kok gedene. Anjane adoh iki terkenal kok kono mangkane brengose gak kok bermotong. Lah iya. Mbah, anake sampeyan teng punden. Kono nang rawa. Kono. Nang Puden iku lho. Iku lho, Pak. Teng pundi? Lah niki anake sampeyan teng pundi? Anakku iki ana gek jero kono tak kongkon adus-adus. Oh, arek adus. Yo. Sampeyan celuk iki. Bocel Delok engkel. Tadi Dek lho, mari adus yo. Kamenteni mriki. Aja suwe-suwe nggih. Le, Kak. Peno iku nyalak kok nggawa apa iku? Lho, niki alat kula. Alate. Nggih. Le, Kak. Aku iki njaluk tolong nang peno, ya. Tolong apa, Marah? Tolong arapah ae. Aku kan rondo, Cak. Oh. Kan sing golekno. Sampeyan ronde. Aduh, Aku tak tapuk ronde-ronde. rondo iki. Rondo tadi lake. Menyarek wis dibi. Oh, neser kana, bener neser. Arapan, itu tolong apa, Marah? Lah anakku sunat iku kan aku gak dibondo. Terus piro ngono iku lho, Cak. Loh, sampeyan aja ngomongno pira-pirane yu saru. Saru. Piro? Lho nek wong ngongkon kula nyunat niku gadhe ngomong pira-pira wis dilebokno nggone amplop. Kula lumpukno tak lebokno nggone glangsing. Teko ngone omah tak sok nggone ngarepe mbokne kacung. Kula itung ana sing 9 juta, Loh, ana sing 15 juta. waduh. 15 juta. 9 juta. Aku nganyang ae ya, arek ganteng. Nganyang. Iya. Harapan neser kana. Iya neser wis andik lakek. 1.500. 1.500. Sut. Oh, ada 1.500 oleh pentol yu. Lho ojo ngono. Nyunat 1.500. Ya gak apa-apa. Amal sodako cari conet. Oh, di sodako jilat tak apa. Sing penting sampean wadai amplop je gak ketok wong saru yo. Jenenge mung gak duwe kate ya omah. Beneran pokoke sing penting aku iso nyunatno anak. Kembange putuput kaya sawet. Kel. Durung disunat apa tonton sih? Maksude mlakumu cek gak banter-banter. Oh. Nek disunat cek gris waras. Oh, calake wis teko ta? Wes. Endi? Ayo. Jalan. Sapa sing adek-adek iki? Aku nek kon iku. Kon iku gak melek ah. Apa? Iki duduk calai. Apa? Iki jagali. Nek jagal mbele sapi mbele wedhus. Nek aku cala yo. Mbele manuk. Oh, melek mana? Beli manu. Oh, iya. Gak loro iki. Wah gak loro. Kaya dicokot semut. Ya Gak loro ta? gak loro. Gak loro ta? Lak? Jare sapa? Tolong apa? Kowe mulya ae ya jare nyunat. Kok gak loro dibijui karo calake. Iya, Mbok, wis tekat-tekatan aku gelem sunat cuma pernah semangku. Lho ya gak apa-apa kok aku ana Pak Gemu. Pak Dene Wali Songo. Sing penting nek lang sunat. Gel, Apa? calak umume nggawa tas. Iya. Calak kok nggo glansing iki. Alate akeh. Gak ngono kate nyunat apa kate ndolek ula ya. Sunat kono iku. Calak gak bondo. Aduh, gendeng ya marah. Gendeng matamu ah. Gak kenceng, ganteng ngono lho. Ngomong ganteng ya gendeng. Ganteng, Cong, ganteng. Lho, Jenang, Cong. tapi Kok Apa sih? ya jeneng lah tapi. Nama. Jeneng. Iya. Jeneng kula
Muhammad Jonet Abdullah. Oh, jenenge wis apik. Iya, Wis apik. Islam. Heeh. Muhammad Jonet Enet-enet matamu. Ah. Jenenge wong gedulinan. Weh, Kel. Rungose mari kecemplung uli. Tak kok bermotong. Sangit. Nek jenenge wis Islam dong, nek wong lanang Islam kudu sunat. Nggih. Sapa masjid to? Ya bendina. Ngaji. Gak nyolong sandal. Kok tolong sandal. Wah, kalah kakek cocot. Ngaji ngono kalau Cuk. Ngaji. Katam. Katam tak doleki ndaut teh. Masjid itu. Dudu katam iku, Cuk. Katam iku nek ngaji wis 30 juz, engko nek mari dibancai. Lho ya dipancai. Dibancai apa? Cuk? Gorengan karak. Kok gorengan karet? Wah, kakek cocot. Iku lho, Cuk, dibancai sego ning kuning, diwur-wuri serendung. Dikai kentung dipul kempul dadi pegedul iku. Iya nek dipe dadi begengek. Gak ngono Madura ndi. Wong kenasen areng Madura senep. Oh, Madura senep. Oh, kecamatan Mules iki. Kabupaten Slendep. Arwal dong, kali anget. Oh, kali kaduwen iku. Ono lho Madura. Iya. Ngaji ya, Cung. Syahadat iso. Gawi. Cek gak loro ngaji yo. Bis mini. Kok bis mini sih, Cung? Waduh, kakek cocot temen calak iki rek. Bismillahirrahmanirrahim iku lho, Cung. Bismillahirrahmanirrahim. As. Wes. Asbes dong. Asyhadu alla ilaha illallah Asyhadu an la ilaha illallah. wa Asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. jilbab putih lambang kesucian yang bersinar di tengah malam gelap gulita. Wow, wow. Oe, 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 oe. Calak gendeng. Kate nyurat kakek pola. Sing sunat sing gemeter. Ono kuwi. Gue sih tekan itu. Lama sunatmu kok. Wes mulya. Sampeyan kate nyurat apa kate grebel? Nek saiki penjalukane macem-macem, Jo. Iya. Nek tak sunat gawe iki, Iya. mari tak batek, tak balekno, metu kiru-kirane. Kamu tuh kira-kirane langsung kawir. Oh, kalah gak bondo. Gras ke nyunat. Apa-apane kok Hati-hati. Apa? tambah nemenek. Apa? Gawe kate nyuwut apa sing ketok bongkotan. Loh, nek ndelok muru-murane awake penuh, sunate gawe iki. Yo berang. Isor diganjel Bongkotan. bongkotan, diketho barek iki cetak. Ah, langsung pecetet. Saking jete mencolot. Nah, kalem-kalem nih, tenang ae. Cala barang bawang kabeh ketika nyunat. Apa sih nek iki? Tambah nemenek. Lah apa? Iya nek kena sing pedet iki nang pedhot. Hmm. Bareng kena sing nisor, apane gantes sak dongkele. Ika. Oh, kaya aja kebeter, Cok. Pecek-pecek.
Anak peno. Arek gak gelem. Ya ngene iku nek sunate gedhe iku karepe Alon wedi. ngono ya. Wedi. Biar kecil iku sunat apa kene iki. Wis sakarepku ngono gak gelem. Apa tak lor anak Anak iku. gak wani ae. Saiki dodol. Ya ngene iki. Yo, tak betah lor sampe tangga-tangga niku kerung. Lah iya. Metu kabeh sambatane koyo ngono. Mare bareng-bareng. Yo sunat yo rabi. Aduh nak, aduh mbok ae. Apaan sing panas nak kok dianu kayak banyu anget. Lah kok meter pancen ngono apaan iku? Gal. Kok ngene-ngene, Gal? Mari sunat iku. Aduh, Mbak, panas sih, Mbak. Apa kok Mulai, nak. kas paras. Lah kok ngerti ngene ya. Makmu lho. Ning kebasi genah-genah. Menakno Gal, cekak lesek, Gal. Lho kok kono. Aduh, Mbak, mari kekepo mbok dolek direk gone direk. Mamula lek dikongkon sunat dik cilik iku gelem mo. Ya, Lek wis gedhe iku ya ngene iki akibate. Oh, Mbak kok dolek. Ya kok diko banyu anget. Apa bae? Wong yo Lah apa diborong wis. Aduh. Cara waras. Wis kudu mantan iku kon bae ndokno wong awake dhewe iki. Sabar ae kok nek waras tetep nikahan tetep dinikahno lho. Mari sunat kok kene ngono kok gondangane. Yo ganti. Leres sampeyan niki. Nggih. Masalah, Mbok. Kula wau muter madosi griyane sampe bingung kula, Mbok. Durung wayahe. Mbak, kena apa? Lho iki matah mari sunat. Lho, Sik ae cek ta sunat. Yo. Lho, lak suwe lah anu. Aja kuwatir nek aku sing nyunat, paling warase 4 tahun. Oh, cedu-cedu, Jong. Jok kepetir, Jong. Kok tak kei aji kempala geni langsung. Buku anak. Iya weh buku anak. Kok dinamai banyu anget gelis gedhe. Bondol kur. Lah iya. Kok siapa ceritanya, Gus? Ya ngene iki permintaane. Oh, permintaan. Ono permintaan ta, Gus? Nah. Iya, Bapak panitia ya. Karo Mak. Heeh. Mak Sila karo Mak sapa, Mak? Mas silakan sinten? Oh, Mas Yami. Mas Yami. Bengawan Solo. Bengawan Solo.
nang Randegan Sari. Acara sedekah bumi, hiburane teater konvensional, Lodrok Karya Baru, Mojokerto, Jawa Timur.